Pangging sang pinanganten kekalih pinurmakan liru kembar mayang inggih Sekar Mayang Dewa Daru Jadaru kabarung swaraning repen dandang gula no carita tu ing uni-uni ila ujaring prokina dong pinundi prapteng mangke kembar mayang puniku rinakit ing prawidodari kinarya sung nugraha satriya nangkeng ingkang angsung bekti dharma labuh labet mring dewa kang maha luwih hamberat sukar tingrat kalampahan tumuki sapriki dadya srana kang apalakrama mongko janggeping pasrene sinten kewala mantu amiwaha atmaja neki mahargya marang putra ingkang nedya dhawuh parikedah kanthi srana uparampe wujuding puspita adi winastan kembar mayang lulus raharja niskala liru kembar mayang sung pratandha bebekaning adicara pangging sang pinanganten kekalih nalika samono sang pinanganten kekalih sampun samya samapta ing gati miwah sawegang diri nenggih arsa angadani upacara adat widiwidana mila nalika samono madyaning sasana wiwaha bebasan datan ana sabawaning walang salisik gegudungan datan obah samirana datan mampah nang ing mangke sigra kapiar suswaning pradonga punya angrang angantariksa ninggih yasaning Sang Prabu Surya Kusuming Jenggala kinarya kangge hangiring pangging sang pinanganten kekalih lamun to Cinandra panyayah kungkang mangungkung jroning Palembang ana titahing Gusti ingkang sipat jalutan api manudya arsana tebing upacara adat widiwidana ninggih upacara panggih gambuing panggalih saya caket saya cedhak
Deni lumaksana sang pinanganten kekalih nyaketi kendhaka kancana ingkang isi tirta wening. Dalah kambang kumambanging tripuspita warna. Ninggih wonten sekar kanthil sekar melati dalah sekar mawar ingkang mengkurdi sekar kanthil inggih awit saking kumantiling sih katresnan sang pinanganten putri mring sang pinanganten kakung. Wondene sekar melati awit saking kedaling lati sang pinanganten kakung tansah anggo dumati tembung ajining sarira gumantung ing busana ajining diri kedaling lati. Wondene sekar mawar mugi-mugi sang pinanganten kekalih anggenipun angrengi samudra bebrayan arum bebrayan agung tansah angambar arum asmanira wiwit ing donya prapteng ing dalahan mangke. Kusnya cedhak terus maksana tempo ing pandul catur netra sakalana daya pangaribawa ingkang hamba parekarsa tadya sarana pambukaning rasa ginaib. Tansah ranta sang pinanganten kekalih sigra samya hambalang gantal ingkang dumadi saking suruh ingkang lininting mawi lawe seta. Suruh lamun to kadul beda lemah kalawan kurepe lamun to kagigit padha rasane. Asung perlambang sanadyan to sang pinanganten kekalih ingkang sajuga mijil kakung ingkang sawiji mijil panodya. Lamun wis dadi jatuh kramane kita saged manunggalaken cipta rasa karsa ingkang setemah hamba barkaryane minangka sarana kangge kayuh marang kawene bebrayan agung. Nalika samono sangajeng sang pinanganten kakung ana punang atiga sigra tinapak dening sang pinanganten. Pecah sanalika asung perlambang bilih ing mriku wontenipun bibit kawit katresnan ingkang suci angrembaka. Lan ugi sang pinanganten kakung sampun kepareng nitesaken mijaji mring sang pinanganten putri. Sang temanten putri nenggih sang Dyahayu Rara Praba Widyaning Widyarum alimadyak perawatan sigra amiji isambarenipun ingkang raka mawi tirta sindustaman. Ninggih lambange angical dumateng sedaya Sukerta bebasan kaban kupon sapesapun ana sedya ala ampun teka ingkang teka ampun tumama saged nulak bebaya nyingkirake bencana kantuna paring seger kewarasanipun. Lan ugi mratelaken bilih mboten wonten priya ingkang pantes nyadosan dening sang pinanganten putri kajawi hamung sang pinanganten kakung nenggih bagus tutur ramdhani pamuji sarjana teknik. Lamun to kawusing pangandika sang pinanganten putri kaya mangkono pangandikaning sang pinanganten, Kakang Mas yekti ora ana wanita kang pantes ndak ladeni wiwit ing donya prapteng ing delahan Kakang Mas. Iya Nimas, wong ayu garwaning pun kakang banget ngaturake tarima kasih marang para Syadi. Sumenur kasih para Syadi marang pun kakang. Sagunging para rawuh kakung Semar Putri, apan wus paripurna pangging sang pinanganten. Sang pinanganten kalih pus dinajaraken kalih jinandra panyayah curiga ingkang manjing jroning warangka. Sang pinanganten kekalih sigra sinegepan mawi sindur ingkang awerni seta miwah awerni reta. Ingkang rama nggihipun bapa Raden Pirman Triwidodo ingkang arsa nuntun sang pinanganten kekalih wondene ingkang ibu ingkang minangka sulisarenipun panjenenganipun almarhumah Ibu Sophia nggihipun Ibu Siti Aisyah ingkang hanyengkepi mawi sindur. Sang pinanganten sigra kinanti manjing ing sasana rinengga kanthi den adanan kiraping sang pinanganten kekalih kablada miling gongsa ladrang sandemulya. Miwat langening kalang yuwana gelar panda moncer tinon ler kekonan
surem sorot wetan padang duwin kasur lan pajaring ana padang dudu padanging Surya Candra Kartika kelawan Daru lah menika ta warnane inggih tejane risang pinanganten kekalih ingkang wus nyangadani upacara sindur binayang ngiras pantes kiraping sang pinanganten ing sedya arsa kinanthi manjing ing sasana rinengga iya sasana Wisudatama la sinata mangke ingkang minangka pramukaning lagu ninggih ingkang sepat risang suba manggala ya sang manggala suba ninggih ingkang pinaragan dening kadang kula kinasih Adimas Broto Asmara ingkang mijil saking laladan Praci Mantara Wonogiri Surakarta Jawi Tengah eling-eling sang suba manggala ingkang sampun tuwuk handhar marang gemalaning budaya mila datan nono mekal denira lumaksana sang suba manggala amung tansah anut marang pradangga kami muni angrangin ingkang sampun kepareng hambabar ladrang santi mulya mewah kabarung panglik wara hanggana rarasing gending wiliting rama dene sawingking sang suba manggala tanasanes ninggih risang pinanganten kekalih ingkang sampun sinepan sindur nenggih Roro Praba Widyarum Alimadya keperawatan dalah bagus tutur ramdhani pamuji sarjana teknik apa to menggah werdining upacara sindur binayang tanasanes ninggih asung pralambang brengsang pinanganten kekalih sanadyan to babasan coplok saking ngembanan liripun sampun boten kepareng derek ingkang rama mewah ingkang ibu parandene para pepunden nggih sangat sepuh maksih kastu paring wewarah wewuruk saha piwulang brengsang pinanganten kekalih sindur saking tembung sindu dalah pikantuk wandara sindu tegesipun toya dene Ranugraha saring mul rasa mulya ingkang mijil saking pakartining sang pinanganten kekalih ing sedaya mugi enggal saged hambabar talining bebrayan agung ninggi wujuding pratima ingkang bangkit satata jalma nalika samono upacara sinduran inggih ngiras pantes kerping sang pinanganten wus nyeprapteng mringunggan kang tinuju inggih ing sasana rinengga ingkang sampun semek permadani sebaran sari-sari gada weda cepat kasturi ingkang ngambil upetaning prabon kaya dalang sawugaling harta walika kacemas dipangga ingkang sarurukma samangke sang suba manggala sung sasmita dumateng risang pinanganten kekalih dalah ingkang Rama penyinipun Bapak Raden Wirmantri Widodo keparenga sigra anglajengaken rantaman adica sajengipun inggih upacara kerobongan pinurwakan mawi upacara ninggih bobot timbang upacara bobot timbang nenggih animbang boboting sih katresnan sang pinanganten kekalih tiang sepudatan genging ngemban cindi kalau ngemban selatan dumateng sang pinanganten kekalih saben upacara bobot timbang ingkang ibu nenggih ingkang uwa ingkang minangka sulih sarenipun sulih saliranipun ingkang Ibu Sophia Sargi
Nggih Ibu Siti Aisyah pitaken dumateng panjenenganipun Bapa Raden Firman Widodo kaya mangkono jeneng pangandika Adimas Firman Widodo mungguh endi putramu abot kang kakung apa kang putri Adimas Mbak Yu menawi saking pangraos kula Mbak Yu risang pinanganten kalih sami awratipun kok Mbak Yu tobat syukur bagi mangayu bagya segedi jumuring ento mangkono pancen tan kena ngemban sindhe kalan ngemban selatan marang putramu kudu nangkuh dadi sawiji Adimas kula nuwun inggih Mbak Yu purna sampun upacara bobot timbang ninggih hanimbang bobot ing sekatresnan sang pinanganten kekalih sigra tinanem wonten ing sasana mulya panjenenganipun Bapa Raden Firman Widodo hametek pamit dengan sang pinanganten kekalih linenggahaken ing sasana rinengga winisuda minangka nalendra sahari anak genggera kang Bapa wisuda surat hati nalendra sahari anggera surat manjing ing alam bebrayan agung muga-muga uripmu tansah nyandung wakul bagya cemaka mulya anggera anakku para rawuh kakung semana putri purna sampun rantaman aji cara krubungan ingkang angka kalih tumonten kalajengaken rantaman ingkang angka 3 ninggih upacara kacar kucur menawi Ngayogyakarta menika sinebat tampa kaya nanging ing Surakarta menika sinebat kacar kucur namung maknanipun yektosipun sami bilih sakmangke sang pinanganten kakung arsa paring dana buga miwah wastra mring sang pinanganten putri murih anggenipun angarungi samodra bebrayan agung boten kecingkrangan dinisinipun kacar kucur inggih antasipun arta receh wos palawija kacang kawak deli kawak kacar kucur kacang kawak dali kawak kacar kucur ingkang tebih muga-muga enggal dadi sedulur ingkang sedhak muga-muga tambah sangsa semanak kacar kucur kasokaken dening sang pinanganten kakung tetela boten wonten ingkang marebel asung pratandha bilih sang pinanganten putri ing benjang badhe dados manungsa ingkang geminastiti surti ngati-ati kalan bekti mring guru laki liripun boten gampil mbelanjakaken kayanipun ingkang kakung purna tinampi dening sang pinanganten putri kacar kucur tumonten kaaturaken dumateng para pepunden inggih ingkang rama mewah ingkang minangka sulih sanepun ingkang ibu ninggih panjenenganipun Ibu Siti Aisyah purna sampun ing mangke Kanjeng Wa kula kepareng nderek nitip guna kaya paringipun Kakang Mas namung ing benjang Kanjeng Wa menawi sampun kepareng badhe kula betahaken badhe kula suwun malih Yoyongker anakku harum kang banget tresnan Yongker muga-muga iki kena kinarep kanggo sarana anggon memancing bebrayan agung bisa ngayuh marang kamulyaning urip Yongker anakku
sagunging para rawuh. Kados-kados wusnya paripurna sang pinanganten putri anggenipun ngaturaken guna kaya paringanipun sang pinanganten kakung tumonten lajeng wangsul malih lenggah woning sasana kursi rinengga sang pinanganten kekalih keparing lajengaken rantaman adicara salajengipun inggih upacara delangan utawi dhahar walimah. Upacara dhahar walimah asung pralambang bilih ing rikala sakmangke sang pinanganten kekalih badhe liru marang sawiring rasa mulya jalu tanapi wanudya leripun boten wonten perkawis ingkang kadamel wadi sedaya perkawis labeting beberan agung kedah rembak kanthi cara sarasehan urip boten wonten ingkang kadamel kapitunan setunggal dalah setunggalipun tetelo saking Mandrawa utawi sinawang saking Mandrawa denya samya dhahar walimah utawi kembel dhahar radi sami gegojekan lan ugi tetelo katon seger asung pratandha kados-kados wiwit ing enjang sang pinanganten kalih dereng kober sarapan kajawi liru marang sawening kandha inggih liru marang Semerasa Mulya jalu tanapi wanudya sang pinanganten kekalih pusnya saik-saik kakapti anggenipun arsa ngembat ruwet renteking bebrian agung sedaya perkawis kedah pun lampahe sesarengan ing sedya mugi-mugi anggenipun bebrayan agung saged hanggayuh kamulyaning agesang jumbuh lan idam-idamaning sang pinanganten kekalih para rawuh kakung Semar Putri saparipurnaning dhahar walimah sang pinanganten kekalih sigra ngunjuk tirta wening nenggih lambanging kaweninganing sang pinanganten kekalih tanaya nenggih manunggaling kama ingkang awarni seta miwah awarni reta namung saderengipun keparing ngunjuk tirta degan lambanging klapa nenggih sang pinanganten kekalih kedah neteping darmaning bebrayan utawi pinestining judu ingkang kakung tenggih paring dana boga miwah wastra sang pinanganten dumateng sang pinanganten putri wondene ingkang putri nenggih ingkang arsa ngembat marang dhateng ruwet renteking bali somah kaunjuk dening pinanganten kalih sajaipun akraos seger sumeh suprambah wong sak omah
para rawuh kang Suma Putri musnya kaya-kaya handuk kaping titi paripurna upacara panggih tumunten kalajengaken nenggih upacara pangabekten utawi upacara sungkeman. Namung saderengipun upacara sungkeman pinurwakan langkung rumiyin badhe kaadanan upacara panglolosing duwung wonten ingkang pareng hanawung krida panglolosing duwung nenggih kasuripun Bapa Raden Tuwuh Dwi Sugiarto ingkang menika parenga penyipun Bapa Raden Tuwuh Dwi Sugiarto keparenga jumangkah suku saking sasana palenggahan. Sepindah malih kunjuk dumateng penyipun sampun paripurna penyipun Bapa Raden Tuwuh Dwi Sugiarto ngemban jejebahan panglosing duwung sing pinanganten kekalih pinanganten kakung salajengipun kepareng kalajengaken upacara pangabekten utawi sungkeman. Ingkang menika dumateng adi kula ingkang meratitesaken upacara panggih nenggih Adi Mas Brotasmara keparenga anglajengaken rantaman adicara salajengipun. Pusnya prapteng mring unggian kang tinuju sang pinanganten kekalih arsa sungkem mring ngarsaning para pepundhen. Rama lan ibu kula keparenga kula sung pangabekti sahanda pepoto kunca lan nyadong pangestunya mugi tansah mangki ya rahayu anggen kula palakrama sinaket Basuki. Kanjeng Rama kula nyuwun tambah berkahing pangestu Kanjeng Rama. Dalah nyuwun pangapunten ingkang putra kekalih nglenggono dhateng sedaya kelapatan kula nalika kula nderek Rama mewah ingkang ibu. Namung tansah damel sisahipun Rama ingkang ibu. Anak kunggir kang banget Rama tresnani yengger. Ya yengger anakku Rara Praba Widyarum.
Rama Apura sakalebeng kaluputan Nirayengkir paribasan keng Rama kawan keng ibu sawargi ora bisa menehi pamitan apa-apa anggonira bebrayan. Muga-muga pangestu Rama tansah hambanyi Nirayengkir. Pangestunipun Kanjeng Rama lan ayo sesunake mring ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Muga-muga kang ibu kang wis kuntur ing kasuwargan jati bisa nggayuh swarga langgeng ger. Rara Prapa Widyarum inggih Rama. Mugi-mugi kang ibu tinampi sedaya amalipun kaapunten sedaya kalapatanipun ing nalikanipun wonten ing alam bebrayan. Tumetes waspane risang pinanganten kekalih dupi sang pinanganten kekalih ing dumateng purwaning dumadi nenggih ing dumateng ingkang Rama ingkang sampun kasembadan Hanuger Jwaraganira minangka lelantaran wijiling tumuh ning alam pepadang. Ugi enget dumateng ingkang ibu ingkang sampun kawawa minangka sasana Yogabrata. Nenggih Nawa Candra Dasari lawase oning Guwa Garba. Setelah nganti lahir cengerok ning alam pepadang tansah genul wentah kanthi kebak rasa tresna asih. Arum semono ngger kenguwa mung bisa ndongakake marang sira sakloron yo ngger arum anakku ngger sing banget wa tresnani. Bagya mulya yo ngger anakmu, anakku ngger, iya yo ngger, tuturandani pamuji esti, kang bakal hamengkoni beberan agung. Bagya mulya yo ngger, wiwit ing donya prateng delahan. Sampun purna sang pinenganten kalih sumengkem mring para pepundhen penyipun keluarga Bapak R. Firman Triwidodo sigra santun sumengkem mring ngarsaning para pepundhen penyipun sawargi Bapak Sarjito dalah almarhumah Ibu Sri Mulyati ninggih ingkang minangka sulih sarinipun para pepundhen tanah sanes ingkang raka sarimbit garwa ninggih Bapak Bambang Friantoro dalah Ibu Febi Lestari pratem ringgian kanthi nuju uga sigra tumungkul hamari kelu ing pepadanipun ingkang raka Bambang Friantoro lamun to Jinandra kaya kanthi konjem-konjemno ing pertolopekane adikku tutur ramdhani pamuji banget kunjuk ngaturake suka syukur marang Gusti kang nyipta jagat
Sura sakula nembus kasembadan nger adikku anggone ora bebrayan muga-muga nger adikku ing bagya mulya selawase Kakang Mas kula nyuwun tambah berkahing pangestu Kakang Mas. Iya ya Nini Nora liwat pun Kakang Iston Nini Roro Prabu Widyarung Kakang Mbok nyuwun tambahing pangestu Kakang Mbok. Adikku di siadi saiki ora daya di saiki sira minangka saka guruning bebrayan agung ya di sing santosa kelawan teguh karana sira jejering kakung kudu nduweni kekarepan ingkang linangkung. Aja nganti kembo marga sira dadi imaming keluarga. Bener apa sing dadi kandhane Mbak Ayumu? Sira dadi imaming keluarga kang datan kena kembo anggenmu minangka jering saka kuring bebrayan. Adikku supaya sira tansah jinaket sinudan dening Gusti Kang Ita jagat kang gumlariki anggepen minangka sajadahmu kinaru kanggo tansah sujud mring ngarsaning pangeran wondene saben napasmu anggepen minangka tasbihmu kang merdine sira kudu tansah zikir utawa inget marang Gusti Kang Ita jagat. Bagya mulya slaminyo adikku kang banget pun kakang tresnani. Kopiannya dari Mas Yuli ya, sama enggak? Oh ya udah kalau gitu situ aja Mas. Para rawuh kagem Semar Putri, upacara temu temanten sampun paripurna. Salajengipun menika wonten tata cara upacara saking Pasundan. Inggih menika ingkang limaras nebat Wab Lingkung. Sepindah malih kepareng atur ninga bilih tata cara upacara adat Jawi utawi panggih menika boten wonten ingkung namung karana menika dipun kolaborasikan kalian budaya saking Pasundan inggih boten dados menapa karena kita sedaya menika lenggah wonten ing kita metropolitan ingkang syarat kalian budaya. Dados kita kedah mangertos kedah saged milah utawi milih sepindah malih menika upacara saking Pasundan ingkang winastan Wab Lingkung. Sumangga kunjuk dumateng Adimas Broto Asmara. Matur suwun. Sekali lagi Bapak sekalian,
Tuntaslah sudah seluruh rangkaian upacara temu temanten. Mengakhiri seluruh rangkaian upacara panggih atau temu temanten adalah upacara dari ranah Pasundan. Kita saksikan bersama-sama kedua mempelai sedang berput ingkung jarwa dosa saking eling kedah eling ingkang poho linangkung. Kita saksikan bersama-sama. Namun di sini ada sebuah mitos bahwa siapa yang mendapatkan lebih banyak itulah yang lebih banyak rezekinya. Namun menurut kami masalah rezeki harus dicari bersama-sama karena keduanya telah menyatu dalam satu perjalanan hidup yaitu pasangan suami istri. Sekali lagi kita doakan bersama-sama kedua mempelai. Mudah-mudahan di dalam mengarungi bahtera rumah tangga bisa berbahagia sesuai dengan harapan setiap insan yang memasuki masa rumah tangga. Bahagia, sakinah, mawadah, serta warohmah. Hadirin berbahagia yang berhormati, untuk selanjutnya kami pribadi Randy Anggoro beserta adik kami Broto Asmoro serta dibantu oleh adik kami Sesanti Hangesti Diah Parameswari yang telah membantu jalannya upacara temu temanten atau panggih. Tentunya banyak kekurangan maupun kesalahan. Oleh karena itu kami mewakili kerabat kerja mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dan tak lupa kami pribadi mengucapkan waduk gajah mungkur wewengkon Wonogiri sedaya kalapateng atur nyuwun agenge sesamudra pangaksami ing wasono. Salajengipun marilah kita saksikan bersama-sama persembahan tari Gadot Koco Gandrung yang akan dibawakan oleh rekan kami Iwan Saryono beserta adik kita tercinta. Terima kasih. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sekali lagi hadir berbahagia. Selanjutnya usai sudah teman-teman kita saksikan persembahan tari Gadot Koco Gandrung kisah asmara Prabu Anom Gadot Koco dari Pringgondani beserta dengan Dewi Perkiwo dari Pertapan Andong Sumiwi. Mana situ? Udah langsung aja. Enggak. Nah, soalnya kalau dari sini lah bingung ntar. Diri kota sang Gadot Koco Kinon mapagar kosuto teka piro krasna parto manher mucu sakti niro kang nujaran wang-wangis munggar cito. Cumalor tejane risang Prabanom Gadot Koco saking antariksa. Maratani balung pakai domba kuno tejo
Waduh, aku kapus kromo. Berkiwo garwaning pun kakang wong ayu boyo jurle marang pun kakang nyasta nyesun senengan kok jarak marang pun kakang wong ayu la
Sang Jahayu Dewi Pregiwo sejatine mung angel banjarak marang Raden Tetuko. Wahing kono to wae. Sang Jah Pregiwo sigra cinandak dening Raden Gatotkaca kinanthi makmur Hanggono. Hadir berbahagia yang bermati, marilah kita berikan aplaus kepada kedua penari kita, yaitu Mas Iwan Saryono dan adik kita Lia. Sarending sampun paripurna sesi ingkang ongkos pindah. Risang pinanganten kekalih arsa lukar busananing keprabon. Asantun busana salajengipun pinanganten keparing manjing wonten ing sating sasana busana. Ambo bilih mangke saparipurnaning sang pinanganten lumebet ing sasana busana. Gelar campursari kalajengaken malih ingkang menika nyuwun pangapunten nyuwun tulung kalian Adimas Broto asmara kepareng ngonjengkaraken sang pinanganten kekalih saking sasana Rinengga arsa tumedhak manjing ing sasana busana. Katalika kaya mangkono kaya wis paripurna sesi ingkang ongkos pindah. Risang pinanganten kekalih ing mangke arsa rusat busananing keprabon ya santun busana salajengipun sang pinanganten arsa jengkar saking sasana Rinengga arsa tumedhak manjing ing sasana busana. Inggih pun sarantos sawetawis saparipurnanipun tedhak sungging utawi foto ingkang kapendhet dening rencang-rencang saking cerah foto. Monggo keparenga pun tata langkung rumiyin pinanganten kekalih wonten ing ngajeng dene ingkang wonten wingking ninggih para pepunden catur ingkang arsa hanganti hangampingi sang pinanganten kekalih manjing ing sasana busana. Nyuwun pangapunten dumateng Bapak kalih Ibu ingkang kepareng-paring idi donga pangestu utawi berkah pangestu dumateng sang pinanganten keparenga kasih sawetawis keparenga hangrantos saengga paripurnaning pinanganten rucat busana manjing malih ing sasana Rinengga. Monggo ingkang pratitesaken lampahing sang pinanganten ninggih
ingkang kajibah minangka suba manggaling lampah Adimas Broto Asmara kaampingan dening perpunden wonten ing sawingking sang pingananganten kekalih sumangga Bapak Teh Ibu keparenga hangampingi risang pinanganten kekalih anggenipun arsa rucat busananing keprabon. Inggih karena Bapak Ibu mboten kepareng derek namung pinanganten kekalih ingkang arsa tedak saking sasana rinengga arsa manjing ing sasana busana. Tindak ing sang pinanganten kekalih hamung tansah keluluran lampahe. Kala ulat ler tatet abaron kang pamulu alos manes mawekong semoto keng hadedek mondo rengkung hagore pantes dadya maletku usnya jengker saking sasana rinengga linggih risang pinanganten kekalih arsa rucat busananing keprabon kya asantun busana salajengipun manjing ing salebeting sasana busana inggih ing sasana Paswangi lun-lunan tindak nyosang pinanganten kekalih lembian merak kasimpir yang gajah guling bebasan saben satindak kendel sapat sak mangu ngungun anu kuningani mring kathahing sagunging para tamu ingkang sampun kebak bekambel bareng baik madaning sasana wiwaha nganti kaya ndoyong pancak suci pendape bali menanggun dumugi ing pangurakan Jawi Cinandra panyayah roping jalane dipasang segera sakala wus nyut tumedhak ing sasana busana ing mangke sang suba mangkala sigra sung sasmita mring sang pinanganten kekalih daya-daya sang juru sumbaka tama sigra hangacarani lukreng busana sang pinanganten kekalih sigra santun busana sajengipun cekap semonten matur suwun ingkang sanjipun sang pinanganten kekalih ing mangke kepareng manjing malih wonten ing sasana busana angagem busana nasional. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.